Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibn Abdillah, la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman bi qadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul i'malu fasayarallahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila 'alimil ghaibi wasyahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Shadaqallahul 'azim. Hadratul muhtaramin wal muhtaramat, hadirin hadirat jamaah salat subuh Masjid Baitul Mukminin ingkang minulya. Alhamdulillah wa syukurillah injang menika kula lan panjenengan sedaya tasih diparingi nasib kanugrahan umur panjang sehingga kula panjenengan sedaya menemui penghujung tahun 2025. Mugi-mugi panjangipun umur, sehatipun badan, kiatipun fisik, sempatipun waktu, dan juga tetap keimanan dan ketakwaan di dalam hati kita, pada akhirnya menjadi jalan kita untuk bisa meraih ridho Allah di dunia hatta akhirah. Salawat dan salam monggo kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring nasihat sae, contoh sae, sehingga dados gampil agar kita nglampahi perkawis ingkang sae. Para bapak, para rawuh sedaya ingkang kawula hormati, wonten kitab Sahih Muslim hadis ingkang dipun riwayataken Abu Hurairah. Wonten satunggal hadis ingkang mulipun ngaten. Ja'a rajulun ila Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ja'a teka sapa rajulun wong lanang. Ja'a sawan sapa rajulun wong lanang ila Rasulillah sawan ila Rasulillah maring Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko nuli takon sapa rajul, ya Rasulullah, du Rasulullah, ara'aita ai akhbirni, mugi paring pirsa panjenengan mi dhateng kula. Ija lamun teka sapa rajulun sapa wong lanang, sing wong lanang mang yuridu kang ngarepaken sapa rajul ahdamani ing njukuk, ing nyopet, ing maling, ing rampok, ing begal bondo ingsun. Ya Rasulullah, bagaimana pendapatmu jika ada seseorang yang tiba-tiba datang kepadaku tanpa izin, tanpa ridhoku, mengambil hartaku dengan cara yang zalim? Apa
napa niku jambret, napa niku mutil, napa niku nyolong, napa niku rampok, napa niku begal. Nggih. Akhire Kanjeng Nabi dawuh, kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, nek pancen kowe ra niat sedekah, kowe butuh bondo iku. Nggih, pemenang niku sepeda motor situ-situ nggih. Nggih, niku sawah yo mari tok liyane gak duwe. Kok ternyata tanah diserobot tiba-tiba ada sertifikat baru. Kasus yang paling heboh sama lagi juga di Surabaya. Dan insya Allah kasus itu tidak terjadi di sana saja. Tidak kurang dari selevel orang sinten Pak JK Wakil Presiden, tangannya saja diserobot oleh pengembang. Niku. Nah, bagaimana? Niki jadi dawuh Kanjeng Nabi yo falakuti. Ojo ngekekno sapa sira. Hiingno. Ojo kok kekno iku bondo. Niki nek diterusno ngomongan tiyang niku nek wis muni asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah berarti wis Islam. Wong niku nek wis Islam maka terjaga hartanya, jiwanya, darahnya, harga dirinya, keluarganya dan hal-hal yang berkaitan dengan kepemilikan yang dimilikinya. Berdasarkan karena itu tadi Nabi matur yo falaku yo contoh kekno. Nyambut gaya kaya ngene. Wis bilang itu juga wale bengi melehane kadang durung mesti wahyu oleh dijaluk sampeyan. Itu tidak kok. Maka ya falaku yo mongko aja maring sapa sira ing mal. Ini mau nek terus ngomong anakmu butuh bayaran sekolah ya kan. Bojomu butuh skincare, butuh apa mriku kebutuhan hidup sehari-hari. Ojo kok kepo. Terus tiang niku matur kala takon sapa rajul. Nggih. Araita akhir. Bagaimana pendapatmu in qatala lamun merangi? Nggih. Lamun merangi gak trimo dipaksa. Mengambil harta itu kan ada kalanya jenenge niku mutil. Maling, jambret, begal, rampok, podo-podo mengambil hak milik tapi benten-benten. Begal merampok niku, nek merampok niku ambil begal podo meyang, nopo mengambil harta secara terang-terangan, wani ngelawan sing duwe, cuma nek merampok biasane nopo nek begal nopo ngabalan. Kut-kutorik nek cara basa Arab. Nek maling biasanya diambil barang secara tidak erat, setelahnya sembunyi-sembunyi mau omah, di tempat mana yang punya niki. Nek jambret kita kan tapi biasanya jambret muncul di tengah-tengah keramaian. Apapun namanya, semuanya adalah haram. Namanya sama semua bodoh sama dijuluk sekarang semena-mena. Anda berhak untuk mempertahankan nopo harta milik Anda. Kalau memang itu benar-benar milik Anda, apalagi mungkin itu dia dapat dari pekerjaan yang benar-benar halal thayyiban mubarak. Mari kita pertahankan. Jenengan pun khawatir mati sami. Iki terus itu dawuh ngoten. Ing kota lagi lah nek parane aku, nek patene aku. Nggih, merangi aku. Jawabe Kanjeng Nabi kala ya kok iki perang. Niki nek kula sampean nang nimbang Bapak. Malinge siji, sampean siji. Sampean punya kekuatan untuk membela. Pertahankan gak Kanjeng Nabi. Lah tapi nek sing merampok wong 10 sampean siji. Nek sampean gak nggawa apa-apa kudu nggawa celurit kabeh. Ya, mari kita pikirkan. Anda benar. Diri kok sampean kok ternyata patene di belakang dia bisa. Tapi nek cara kula ngalah sih. Mergo napa bondone sampean iku luwih murah timbangane nyawa di sampean. Nggih, duit gampang didoleki. Lah nyawa ku mung ono pasare lan ngoten lho ya. Nggih, tapi Anda tetap berhak. Nggih, berhak mempertahankan hak milik kita ini. Akhirnya yang itu matur, kala araita in qatalani. Araita akhbirni in qatala lamun mateni sapa man mi ingsun.
Kalau saya mempertahankan hak milik saya, ternyata kemudian saya kalah. Pulau pinten DE niku saged kula kalah kenapa kula boten. Lah nek kula kok akeh guru tapi ternyata kabupaten. Betul enggak? Lah kok ternyata seumpamanya saya terbunuh bagaimana? Jadi dawuh Kanjeng Nabi, nek kowe mempertahankan kebenaran hak milik kamu, istri kamu, anak kamu, harta kekayaan kamu. Makanya nyuwun sewu Bapak. Jadi bondo mawon wajib dipertahankan. Bagaimana dengan anak kita? Bagaimana dengan bojone awake dhewe dan sebagainya dan sebagainya. Akhirnya kemudian dari Nabi Dawud, kowe koyo ngono, kowe kok sampai mempertahankan harta kekayaan, kok kamu ternyata terbunuh. Fa anta syahidun. Fa anta mengqulai sira iku syahidun wong kang mati syahid. Bapak-bapak, napa yang tempat kok maksiat mati syahid? Betul nonton Pak ya? Uang kok mati dalam keadaan maksiat, ya berarti mati ini mati suul khotimah. Lah saya kira orang uang kok ternyata mati kok juga mati saya, berarti kan dia mati dalam keadaan beribadah. Dari sini kita bisa pahami bahwa mempertahankan hak milik kita dengan niat yang baik, maka itu adalah bagian daripada perintah. Nek sampean kerja bela ni bondo halal sing sampean nduweni, fa anta syahidun. Nah terus anggap malih kola, Araita ingkot altu, nah nek pulau ini ternyata belani bondo pulau bacok bapak ternyata tiangnya mati, nek tiangnya mati, jadi dewi Kanjeng Nabi, gua fitnah, gua utai maling perampok sing kok makai itu belani, kue gak dosa, gua utai rajul iku fitnah yang jadi kesimpulannya adalah apa? Membela hak milik kita dibenarkan. Tapi kalau takon sampean, monggo sampean iki belani bondo sampean. Sampai ternyata wong loro kene wong situ. Nggih. Bukan tidak mungkin dengan menawa Joko wong loro wong papat sampean canggih sama mate. Kaya kasus sing ngomong dulu wong situ kok dhewe wong papat betul papat mati kabeh. Kok ternyata orang situ umur papat mati kabeh, mereka dibenarkan, kita dibenarkan. Kalau tanggalan jenazah membela ini berdasarkan unsur perampok yang mati, kira-kira sama di penjara. Ini kalau banyak, makanya, ini jangan perlu dipikirkan. Banyak sekali orang yang di penjara bukan karena dia salah, fakta. Makanya yang mau kena penjara, pada sampai subuh dari DC. Pirang-pirang mereka tidak salah, tapi karena memang itulah satu-satunya jalan untuk mempertahankan harga dirinya, harga diri anaknya, harga bendanya. Itu juga mata ini tidak harus mati ya. Tidak perlu tahu dengan timbangannya saya masing mati, wong dia itu si mati. Jadi gitu Pak. Nah, orang bapak kalau halus saya ingat yang perlu ngerti. Jadi di sini jelas satu yang bisa kita ambil dari sini satu bahwa mempertahankan hak milik kita, bahwa selama itu benar milik kita dilindungi oleh syariah, bahkan itu bernilai ibadah. Kok sampai sama belani sama sing mati sampai mati saya, kok sing sama belani kok musuh sama mati itu kali merampok dia dimakan. Para bapak para ibu sedaya ingkang kula hormati, belani bondo itu ada dari kaya urusan dunia, ya Bapak ya, urusan dunia. Dari sini bisa kita ambil pelajaran banyak sekali perkara-perkara sing jenengan selama ini lampahi ternyata itu nilainya di hadapan Allah Subhanahu wa taala besar sekali. Yes, besar sekali. Suatu saat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kembali ke Masjid Madinah. Dawud dan sahabat, lah kalau mau menikah teko teko wis teko niki rupane niku humus-humus orang menjanji nggih teko niku tidak menarik perhatian siapa-siapa wajah ini humus-humus karo terkringit sahabat yang itu memandang biasa sahabat itu biasa tapi ternyata anehnya penyambutan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam luar biasa.
Sahabat itu datang kanjeng Nabi ngaten. Nggih, jumeneng nalika jumeneng terus ngoten-ngoten. Sahabat niku napa nyedeki kanjeng Nabi salam dicekel asmane kali kanjeng Nabi. Tanpa apa-apa tanpa lihat apa. Bar dicekel asmane kanjeng Nabi dicucuk niki. Asmane kali kanjeng Nabi. Bebo Pak, umumnya kan asmane kanjeng Nabi sing dicucuk. Nek ana kiai ambek santri wonten nggih, kok kebetul mesti tangane kiai sing dicucuk. Iki ana santri teko mono-mono dicucuk tangane karo kanjeng Nabi. Sahabat akhirnya penasaran. Iki dia malah kok salaman kok koyo padahal kowe koyo kene jamaah atau kene ngaji kok kene kok malah kanjeng Nabi penyambutannya luar biasa. Seakan-akan kanjeng Nabi itu biasa banget. Apa yang ada di dalam hati sahabat itu? Akhirnya kanjeng Nabi itu menjawab pertanyaan yang ada di dalam hati para sahabat dengan cara bertanya, datang dia itu, sahabat, tak delok kananmu kok aku, iki kok koyo nek cara mriki ning ngomong ngoten kok Pak ya, nek apa iki, mari kecepet lawang, terus niki kula mantun nek cara wong kene macul nang sawah, becak, manol, apa malih, gajah. Intinya adalah dia adalah sahabat yang mata pencariannya adalah mencari dengan pekerjaan yang kasar, cara kasar sehingga kemudian ngandalo apa awake napa aku kabeh kemeng kabeh pinjat kabeh. Kula niki namung kula nyambut damel iki mboten nyambut damel nambah kula lagi abot kanjeng Nabi kelingan ana anak ana bojo niku omong kula niki kula tawaken ngoten eling-eling napa tenggihe anak-anak bojo timbangane kula mangke napa njaluk-njaluk daripada saya nanti kalau tidak bekerja saya nanti akan napa terjebak oleh makanan rezeki yang haram pun cara nyambut gawe sora-sora becak ngedul wedi majul kula lan wae. Tapi gawe mboten-mboten kok menika kamu majul akhirnya napa kanjeng Nabi matur akan jangan kali kanjeng Nabi sahabat ya tangan sing ngene iki tangan sing lincet tangan sing abuh mergo gara-gara apa nggih golek rezeki halal menghindari barang haram ya ngene iki tangan ngene iki lho besok sing diharamno mlebu neraka karo Allah Taala. Pertanyaan kula Pak, nek ana tangan iki ora mlebu neraka berarti aku mlebu swarga. Masa ana Pak tangan kok mlebu swarga nek neraka. Niku nek cara balawu jenenge kira dadi juz iki telah juz wa kira dadi itu. Sing diomongno niku bagiane tapi sing dimaksud keseluruhane. Nggih, termasuk majas bahasa Indonesia kan sama ngomong kemana saja kok gak kelihatan batang hidungmu. Niki Bapak, oh niki. Kalau Bapak ini masalah niki Bapak. Niku tenggane kitab Tanbihul Muqtarin ingkang dikarang kali Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Niku dipun dawakan awakmu niku kula sama niki diperintah nemen-nemen nyambut gawe golek barang sing halal tujuannya ninggalno barang sing haram dan menghindarkan diri dari jalur-jalur nggih jalur-jalur sampai tentu dipendawaken ning dengan pinangan sing menuju sampai kesalahan nggih oleh hati-hati aja sampai gak nyambut gawe aja sampai jalur-jalur niku sampai ulama salah niku ten kitab Tanbihul tadi diterangkan ngaten wa min akhlaqihim lan iku setengah saking tindak lampai para salafus saleh taqdimuhum utawi oleh dhisikaken salafus saleh alal khilfati ing atase penggawean wasunati lan keterampilan alatikan takufu nyegah apa khilfat lan sunat hum ing salafus saleh an su'alin nasi saking jaluk-jaluk menungso dhisikno nyambut gawe dhisikno golek rezeki halal nggih
Lah apa sing dikekno ala nawafilihim ngalaken ing atase ibadah sunate salafus saleh. Wa wajibatihim lan kewajibane salafus saleh al muwassaati kang den jembaraken. Jadi luwih utama golek rezeki sing halal. Nggih, timbangane jenengan nglakoni ibadah sunat. Sama menangno ibadah sunat, tapi nek sama menangno ibadah sunat iki engko sampean kelendran oleh barang sing halal. Paham ya maksud kula? Iki biasa kula jaman terus makane Bapak jenengan iki nek diparing waktu kaya dipun kasar Ramadan apa. Ono kene iki julame kali Yai Rijal anak semangat Pak. Raweh satu satam. Ketanggi lagi nek delok pohone betah dengan dia. Tapi nek sama bisa ya sama alhamdulillah ya rabbil alamin. Dene opo Pak aku diparing kesempatan iso jamaah nang masjid Baitul Mumin tarawih sedina sajus. Tapi kok nek mulai nang pinggir dalan ana wong dodol sego goreng, ana wong tahu petis, ana wong dodol molen, aja dilokno. Wong kok dunyo sing didoleni. Nggih Pak. Nah, niki lho Pak penyakite wong apa nglakoni apik kadang-kadang tuh begini. Nglakoni barang apik iku apik. Tapi nek nglakoni barang apik ndadekno rumangsa luwih apik iku elek. Nggih. Jenengan iki kali Allah Taala diperintah nglakoni barang apik, terus nggih. Ning sampean dilarang karo Gusti Allah rumangsa luwih apik. Mergo nek rumangsa ana luwihe iki lho Pak, iki nuduhno wujud takabur. Makanya mulai toko nomor jenenge alhamdulillah bagaimana masyaallah jenengan nek betul-betul jenengan kana ora aja dilokno. Mergo penggaweane niku nggih niku. Sana tahu tuh mana aku suka goreng apa. Ambek enten dodole bengi niku rezeki halal barokah iki engko nek gak dilakoni engko menungso gak iso buka. Biar gak bisa tuku kanggo salat riyo. Makane nek ngeten iki Bapak, luwih apik buka beda. Traweh mbok pingine kali boleh traweh dhewe. Dene gak iso traweh gak apa-apa. Perkara nyambut gawe hukume wajib salat sunat, salat traweh hukume. Kula mboten mulai sama ninggal barang sunat mboten lho. Iki insyaallah jenengan insyaallah mboten sing level iki. Tapi sebagian di antara tetangga kita, teman kita, kan apa tenekan dipuji Gusti Allah, taraf kemuliaannya. Sampai kadang itu sholat itu kadang-kadang mereka betul apa-apa Bapak. Wis babak sholat dulu dhek jam 0 gak apa. Nek pancen kok nek dhek sholat dulu pas wae jam 6 bareng sampe ndadekno tukune gak payu. Dodolane yo nek dodol tuku gede, yo dengan bolak-balik nek liwat dalan kadang-kadang ana apa. Wong tuwa wis umure 75 tahun, duwe bedak kok menindaya, sing didol iku gedang sapa pirang-pirang iki yo iki tok iku panane. Mosok ngene iki sampe ngomong jajan. Wis bapak iku salat dhuwur jam 2 gak apa-apa. Pokoke gedang sapa bedak ya iku sing halal sing aku. Kula matur ngeten iki mboten aku Bapak, mboten syukur dalan, mboten syukur matur. Niki ten kita diterangaken waqt suila lan teman-teman jin takoni sapa Al Hasan Al Basri sapa Hasan Al Basri. Hasan Al Basri ini kita bikin pertama murid Sayyidina Ali. Nggih, suatu saat kedatangan seorang laki-laki. Nggih, panggil saya bagaimana pendapat Anda? Jika saya ini punya pekerjaan, dari pekerjaan ini saya mendapatkan rezeki yang halal hanya ini tidak ada yang lain. Tapi kalau niku kepingin jamaah aku masjid Baitul Mumin, kalau niku nggak kepingin lakani sholat dia gak dia. Tapi kena kalau tinggal, mau pulang dengan si nunggoni yang beda pulang. Kalau sekedar sholat nangke, dhuwur jam kali, asalnya itu jam 4:30. Nggih, maghrib niku kan yang bulan jam 4 isyae kula niku jam 3:30. Saat ini subuh jam 4 aja setengah jam. Mergo napa? Kula dodol bengi, dodol kula bengi. Lah kula dodol bengi niku mencapai payu, nek mulai kerja bengi jam 1 niku nek takut lami. Tapi kula jajal sore napa? Nek cara sakniki kula nanti bakal ditangguti ngono. Enten tiyang niku nyambut damel niku
dodol kopi, dodol apa kan gane niku pinggire pabrik. Lah iso niku buka bengi, lah bukane niku napa sing bengi niku mangkoke aku drama dan niku rupane cepet-cepet rame. Sahabat Hasan Al-Basri tanggal 5 Bapak kila apa ana omongan ya juga butuh sapa rajul ilal kasbi mari gambut gawe. Falau dhahaba maqalamun kelangan sapa rajul budalan sapa rajul li salatil jamaah mari salat jamaah ihtaja mongko butuh sapa rajul dalikan maha ing dalem mumpun alat ila su'alin nasmaring napa jaluk-jaluk menungso niki jaluk apa jaluk niku haram apa salat mboten apa-apa bakat jaluk ora napa nggih ora napa tapi ora nek sampean sing iso nyambut gawe masyaallah dadi pasukan kuning masyaallah dadi yo pembantu rumah tangga indallah khairun nas itu sangat piye nyambut gawe sangat piye menungso mergo napa mergo sampean nyambut gawe niate menghindarkan diri dari barang haram nggih niku kula niki nek napa nek kula nyambut gawe mangke ibadah sunat kula kotor kula mboten saged salat di awal waktu tapi kula angsal rezeki halal dan saya terhindar dari meminta niki meminta lho Pak mboten mencuri lho Pak maka kula nek mboten nyambut gawe kula penting beribadah kula nggih jaluk-jaluk napa jawabe Syekh Hasan Al-Basri beliau mengatakan budaya nyambut gawe wa yusalli lan salat sapa rajul munfaridan alil jannah. Lah Bapak, niki pun salah paham ya. Jenengan sing niki termasuk wong sing kudu jamaah. Perkara apa? Sampeyan mboten sampai level niki. Nggih napa mboten? Nek sampai gak jamaah sama gak jaluk-jaluk kok. Monggo bukane nek bali bang tak irang-irang. Mobile loro sawayo. Niki mboten kangge niki kangge tangga jenengan, derek jenengan sing nek derek gak munggo bedane. Rezeki gak cukup. Nah, niki lho. Pun para bapak para sedaya ingkang hormati, anjuran untuk bekerja itu luar biasa. Sampai-sampai dipun terangaken wonten hadis niku, di dalam hadis niku dipun terangaken innallaha azza wa jalla 'allama Adam alaihi salam al-fakhir fakir. Nalikane Nabi Adam niki manggat donya kali Siti Hawa niku nalikane pun gadah putra, mulai putra niku wis gagah-gagah niku Allah Ta'ala mengajarkan kepada Nabi Adam nek ten Quran kok wa 'allama Adam al-asma'ul nama-nama segala sesuatu ilmu tentang segala sesuatu diajarkan dan niki mangkon Allah Ta'ala mengajarkan kepada Nabi Adam al-fakhir fakir diulangi 1000 macam cara bagaimana seseorang harus mencari rezeki nggih niku al-fakhir fakir ini saya penggawean dan Allah dawuh datang sinten datang Nabi Adam ya Adam kun liwalatika kowe saiki tak ulangi 1000 macam cara nyambut gawe nah saiki kok kandhane anak-anakmu kun liwalatika ya ta'allamuna hadhil khilaf kon belajar ulang nek cara saiki ono kursus no PLH ngoten Pak ya nah kursus bimbingan belajar kursus mengikuti mawon ambil pendidikan kejurusan apalah saja kudu ya ta'ala menadil fi'ah wa ya'kulu nabiha kadang ono gue nek wis sedhe keterampilan nyambut gawe manono kok nyambut gawe kuwi wala ya'kulu lan aja pisan-pisan mangan sapa Allah bidini kelawan agamamu makanlah dari hasil pekerjaan kita jangan makan dari agama kita Masya Allah makanya Bapak saya itu S2 tidak merasa lebih tanah daripada jenengan kalau pegawai ini kalau itu nyekel ini sampai pegawai ini misalnya nyetok perlu itu apa jenengan karena apa pegawai sama jelas nyambut gawe pancen niatin golek duit lalu ngaji kok oleh nyambut gawe asal apa betul asal apa itu namanya berarti mencari makan di dalam agama tapi yo kok gak oleh nek misalnya memang apa oleh lah oleh pokoknya gak diniatin apa nyambut gawe lah ini piye dikai yo ditampani gak dikai yo ora
belajar Pak abot ngoten niku. Makane luwih utama jenengan masyaallah jenengan budal kantor pokoke dengan niat iki dari nikah dodol gedang dodol wae masyaallah. Makane kula niku kadang-kadang matur ngaji saking pundi jam 1 bengi ana wong lanang umure wis sujani nampak tidak montor saya bari wis gak ono sepiyane gak ono umure rengken nggo kampung mundu. Jenengan kula liwat nggih sampean kok liwat sampean ana wong ngoten gak sama sama betul tapi sama ndang kata ya gak iso mosok kampung sampai ke sampean pun sampai mboten sampean tahu itu mau nek toko-toko gak duwe sampean kepengin bantu semaksimal kok gak iso nek bedhok umat Kanjeng Nabi sing diuji masalah ekonomi wis hati-hati dari rezeki sing kalah tapi ekonominya hanya itu saja monggo ditolak panjenengan. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammad Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Napa maknane? Allahumma ya Allah aslih bagusi panjenengan ummata sayyidina Muhammad iku umat Kanjeng Nabi Muhammad. Ya Allah, yang ini kan umat Kanjeng Nabi. Jenengan umat Kanjeng Nabi ya. Jenengan perbaiki termasuk yang harus diperbaiki tingkat ekonominya. Wa farrij an ummati sayyidina Muhammad. Jika orang ini ya Allah mendapatkan engkau uji masalah problem, jika masalahnya adalah yang terbaik adalah dia terhindar dari problem ini, monggo Gusti kula nyuwun dengan berikan solusi terbaik bagi dia. Warham ummata sayyidina Muhammad, belas kasihanilah umat Nabi Muhammad. Niki para bapak, jadi nyambut gawe niku sak utama-utamane ibadah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate dawuh kata bil mar'i isman, cukuplah satu dosa yang mengantarkan seseorang ke neraka ayyudhi'a mayyakulu apa yaitu apabila dia menyia-nyiakan anaknya, istrinya, orang-orang yang menjadi tanggung jawab dia. Sama nek kepengin mlebu neraka kok sangalange apa di bojo jano rasa gede ora usah diomong anake rasa dimakan jano langsung sekali Allah langsung berdoa kafabil bagi isman ayyudhi amiyatu. Cukuplah satu dosa bagi seseorang apabila dia menyia-nyiakan tanggung jawab untuk mencukupi rezeki bagi anak dan istri dan keluarganya. Para bapak, para sedaya yang terhormati, Nabi Isa alaihissalam dan kita akan berhubungan ini nanti tidak akan. Nabi Isa itu suatu saat melampar-lampar. Nanti kan melampar-lampar itu ternyata tempat lakukan penelitian. Niki wapat penelitian teman-teman dari riwayatkan apa anak Isa sepuluh Nabi Isa alaihissalam iku mampu melaku sapa Nabi Isa yauman ing dalem siji dina birajulin ketemu kelawan wong lanang jali sing kandung lu kados jenengan ya niki. Tapi insyaallah niki sing dimaksud kan jenengan. Mergo kula sempat jenengan peneliti ini waktu kosong, mbok mari mulai teko kene yang ngene. Lah niki ana wong lungguh-lungguh temu pengangguran, nggih. Niku gak nyambut gawe. Akhire ditangguti kali Nabi Isa. Maka fahudan mau tari apa itu tak tahu agawe sapa sira guna ing dalem kene panggonan. Apa awakmu temu-temu kene? Ngoten ya. Ternyata beliau mengatakan, "Qala aka abad." Kalau ibadah, dengan tinggal itu betul tasbih. Karena bukan buatan ibadah, mikir dari Allah. Atau butuh, batu ya Allah. Wahai Rasulullah, aku sekarang sedang beribadah. Terus tanggung Nabi Isa, kalau buanan ya aku bukan. Lah sing kamu tahu aku sampai kedua-kedua itu. Sing kenangan siapa sing ngikoni awak? Siapa sing aku butuh aku? Kalau dawuh sapa rajul akhir. Sing diamin kula niku dulur kula. Nggih. Kula niki kok ibadah, kok dulur kula niku nyambut gawe sregep, nyambut gawe. Lah, rezekine kakak, semerep kula nganggur kula niki dibiayai. Kula nganggur terus dibiayai kula tatake paritatane wonten. Napa Pak dawuh Nabi Isa? Nabi Isa muni, "Akhuka abadulika." Aku kau ini dulur saya itu abadu luwe cidek di hadapan Allah, luwe ahli ibadah minta timbang dia. Senajan luwe ini jadi tasbih tadi ini gak nyambut gawe. Lah dulurmu nyambut gawe, luwe dicukupi.
anak itu sing bekal aku dadi biaya karo dulurmu luwih cilik, luwih ahli ibadah di hadapan Allah Taala. Bapak ya. Lho niki terjadi di zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi yen nate para bapak nggih. Tenggone hadis hadis hadisi annahu zakaru yen Nabi rajulan. Suatu saat sahabat niku dia sampai Kanjeng Nabi itu cerita-cerita tentang kalimat. Insyaallah kanca situ murid kok entar juga ibadah. Kok dia gak dia duha tahajud salat asbah. Weh wiri masyaallah rai-rai maca Quran rai-rai. Dilem-lem kali pencang-pencang. Padahal dia tiyang iki sing biayai urunan apa biayai tiyang iki. Nggih. Nah, terus akhirnya wasallu yasuna alaihi khairan. Dipik-pik di hadapan Nabi. Wa yadkhuluna min ibadati safaran wa hadar. Nek mau omah ibadahnya dulu nek ngomong terus yo nak rai-rai ibadah. Akhirnya Kanjeng Nabi bilang faqala nomor dawuh sapa Kanjeng Nabi. Wis cerita-cerita kaya ngono-ngono fahman mongko utari sapa iku kana ana sapa man iku yukimu iku aweh panganan sapa man ing rajul sing ahli ibadah. Wa yaskilan maring tujuan sapa rajul sapa man ing rajul wa yaqilan apa makani sapa man gabagahu ing jarane iki rajul wa yaqilan nyukupi sapa man ing rajul saniatahu ing penggaweane utawa keperluane man. Nah, wong iku kok kaya gak tau nyebut gawe boten. Lah sing anu sapa piye nek mangan? Gak mangan telung dina terus mati. Lah kok dijegere pagi saiki. Lha iku sing gawe mangan sapa? Lah kok para sahabat sing cerita niku matur, matur sapa sahabat, nah kita. Alhamdulillah Gusti, Kanjeng Nabi kula niku kula katenge kula sing nyukiti ngoten nggih. Niki akhire Kanjeng Nabi dawuh, kullukum utawi kabeh sira kabeh iku khairun luwih bagus minhu timbang itu. Nah, niki lho Pak. Jenengan perlu bantu arek yatim niku niki. Senajan zaman ketok ini ambil gawe ra tau sapa masjid tapi mau omah di yayasan ada anak yatim yang ada tanggung hidupannya. Jenengan perlu tahu dengan sing sama kamu. Makane betul kamu Kanjeng Nabi sampai kamu ana wa kafirul yatim fil jannah. Aku dengan orang yang menanggung anak yatim fil jannah. Kesimpulannya Bapak, jenengan sing nyambut gawe ayo sing profesional. Ayo sing temen niate napa siji golek rezeki sing halal, nomor loro menghindarkan rezeki sing haram, nomor telu menghindarkan tekuk jaluk-jaluk. Sama niat ngoten budal paling umur panjang, gawa duit mulih itu yang terbaik untuk Anda. Kok budal di tengah jalan ternyata ajal menjemput dengan mati dalam keadaan syahid. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Ya Allah, kula nyuwun dhateng panjenengan ya Allah, jenengan sepunten dosa kita ya Allah, dosanipun tiyang sembah kita ya Allah, jenengan sepunten dosanipun sedaya leluhur kita ya Allah, dosanipun guru-guru kita ya Allah, dosanipun tanggi bolo kanca kita ya Allah, dosanipun anak-anak kita, dosanipun ibu ayah sedaya keturunan kita ya Allah, jenengan sepunten dosanipun sedaya muslimin muslimat, mukminin mukminat, al-afiyah minhum wal-amwat. Ya Allah, kula nyuwun dhateng panjenengan ya Allah, mobil ingkang hadir menika ya Allah, jenengan muji masalah kesehatan ya Allah, istimewa mawadana ya Allah, syifaan kaman la yughadiru saqaman anta syafi wa la syafi illa anta ya Allah. Kita nyuwun tangga ya Allah, nyuwun kesalahan ya Allah, supados saged maksimal anggenipun yang damel pados rezeki ingkang halal ya Allah,
supados kita saged maksimal anggen kita ibadah ya Allah. Ya Allah kula nyuwun dhateng panjenengan ya Allah pilih hadir dengan muji masalah serta rezeki ya Allah. Urzuqna ya Allah rizqan wasi'an halalan thayyiban mubarakan. Dengan gantilan rezeki halal hati kita ya Allah. Dengan barokah rezeki kita ya Allah. Ya Allah kula nyuwun dhateng panjenengan ya Allah pilih kita dengan uji masalah apapun, masalah pribadi, masalah ekonomi, masalah keluarga. Ya Allah kula nyuwun jalan keluar nanti saksai saya pun jalan keluar ya Allah. Nyuwun ya Allah jadikan keluarga kami keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Kula nyuwun ya Allah anak-anak kita, keturunan kita dengan kedosakan anak-anak keturunan ingkang sholihin, sholihat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum